dalu selamat malam Nduk Cahayu Yovika Listia Risma. Inggih menuju dalu Mas Dalang. Wingi bubar ning Madiun saiki nganjuk ora ngantuk to Nduk? Mboten Mas. Alhamdulillah isih melek isih semangat ya. Wis harus niku nek semangat. Ayo kudu tetep disumbutne karo aja nganti kalah karo semangate warga masyarakat Genjeng lho Cahayu. Nggih. Nah yo, ini doa terbaik apa Nduk Wong Ayu untuk masyarakat Genjeng? Kalau niku mboten sah dodo nggih Mas. Sing penting desa Genjeng menika ke depan semakin jaya selamanya. Amin. Jaya itu sama tepung bekerja dan berkarya. Iya. Nah ya, saiki awakmu lagu pembukaan no. Ya kuwi ngaturake langgam mujilat. Apa sampun samapta ing dadi sawetara diri Nduk Cahayu? Insyaallah. Ayo, yuk alon-alon waton lakon sareh waton pikoleh. Coba kaya ngapa Wong Ayu? Langga menika kula kintunaken uga sing monitor lumantar channel YouTube no. Sing ngancani awake dhewe lho Nduk ya. Lumantar channel YouTube Asta Batak Media. Yovika yo wis mulai dikenal sampean kudu jaga sikap ya no. Siap. Baik di atas panggung maupun luar panggung. Jaga sikap niku pripun Mas? Yo, gelem ora gelem nek wis masuk Asta Batak baik pengerawit baik sinten itu menjadi public figure no. Ya toh. Jadi tindak tanduk, ucap sak kecap, tidak sak pecak kuwi kudu ditata, ngono. Nggih. Nggih. Ayo. Terus nih. Yeah.
genjeng. Sutresno Budaya juga yang memoning komentar channel YouTube. Ayo. Wilujeng midhangetaken, wilujeng mirsani. Muji wajib monggo tak yofikan. Sing dadi omonganmu biyen. Pripun niku? Anu Nduk Yovikae nate ngomong nyang Mas Akbar ngene. Biyen kan sadurunge gabung lho iki, sadurunge gabung Astabratae ya wis nek jenengane nyinden iki ya wis sinden ya sinden. Wis dunyane sinden wis patokane ya Bu Rusiati dan lain sebagainya senior-senior hebat. Terus dari nek masuk Astabrata pertama kali kok ya mlebu donya anyar piye to maksudmu iki? Nggih. Jenenge piye? Anu, Kloy kaget, teng mriki ternyata nggih kedah bisa joget. Iya. Dangdut harus bisa, musik bisa. Oh. Kok dituntut kudu ngene, kudu ngene. Monggo kula nek teng Cilen niku nek biasanya nyiden nggih pun napa? Lenggah, ngoten. Sing dipenke nggih namung sindiran-sindiran klasik ngoten niku. Upami dangdut niku entene namung sing anu gamelan. Sing dangdutus Semarang ya. Nggih. Terus bareng masuk Astabrata piye koyo piye? Seakan-akan. Ya kaget, Mas. Oh, kaget. Oh, berarti aku kudu ngene ya. Kalau Mas Astabrata berarti aku kudu ngene ya. Iku. Secara style dan penampilan aku ya beda no. Nggih beda. Sadurunge mlebu Astabrata karo masuk Astabrata ya beda. Nggih. Upamane piye? Dari napa niku ngagem busanane nggih. Biasane nek pangkilan ngoten niku ngagem jare ubet. Oh, sing diubetne ngono kae. Nek ning kene ngoten mriki anu kula ngagem jare ubet ngoten niku dihujat. Dihujat piye? Dihujat ora iso apa jenenge dandan sing demes ngono lho Mas kaya sendal-sendal liyane kan disawang kaya wow ngoten lho. Karepe ngono ya aku nggak ngerti terus kula nggih menyesuaikan saja. Saiki nggih sing blusukan itu. Sing blusukan. Ya wis kuwi anu tuntutan zaman no. Ya wis. Wis pokoke sampean bisa komposisikan diri dimanapun berada. Di mana bumi dipijak, di situ langit di jinjing. Nggih, kula nggih dari semua anu netizen itu saya ambil positifnya saja, Mas. Oh, mungkin berarti nanti ke depan bisa lebih baik lagi. Ya kudu ngono. Saya iya. Wis pokoke dipene tenang ya kok, pikir karir sing tenanan aja mikir lanangan ya. Kok lanangan iku wedi, Mas. Saiki wedi tenan ya, Dul? wedi kula nek anu lanangan pikir-pikir lanangan.
Padha karo aku no. Alah. Dalam nih kowo kok. Dalam nih ora tapi nek ning guri yo engko. YTTA. Hashtag YTTA jare. Ya. Maksudnya. Lah aku lho bukti nyatane ada kowe sahabatku. Sahabat mulanya apa ditutupi. Ayo, ya Mas. Ayo. Mas aku pemberi anu Mas. Ada apa jenenge? Wajah baru ternyata. Siapakah itu? Ini yang ngendang Masya Allah. Mas Nakmas tuh. Iya. Mas Nakmas. Wah kendang ini semua nih. Dam ya HP. Vektor yo kendang lho vektor. Oh, Pekon bisa ngendang. Lho. Abdul iki sapa? Terus Dugi bunyi Mas. Dugi vektor. Iya. Melase, ya. Mas. Hah? Piye? Iki ngomong ini ya. Iki mumpung teng mriki disekseni tiyang kata. Yang kata, kula aja ngono Mas. Kalau niku jane pun duwe aku kepengin foto kalian panjenengan teng ndur panggung. Pripun Mas? Jenengan kok mboten foto kali kula Mas. Lah kan ning ngisor panggung kan iso, kenapa harus di atas? Nek teng ndur panggung momennya mana beda kali biasanya. Kalau nek nyuwun personal jenengan nggak wani Mas. Kan mumpung di sesani piantun kata, di bersani piantun kata, jadi aku wani. Lah wis ning lah kok Mau apa ya? foto? Ya wis sadurunge mbok tekne ya. Sadurunge mbok tekne langgame apa habis langgam? Foto. Derek mawon jenengan kersane pripun? Tak TikTok lho Mas, gue selfie tok ning kene. Selfie mau difotokan. Fotokan. Penake pripun Mas saene? Lho sampeyan wis sering mel Astabrata lho, awan bengi mel Astabrata. Kok iso njaluk fotone panggung iki tadi? Lha napa to Mas, mboten purun to nggih pun ngoten. Oh iya, kalau itu ngono ta, aja ngono ta. Aja ngono ta. Engko tak paringi, tak paringi foto Mas. Ya saiki ora apa-apa, ora apa-apa wis. Wis. Singgo upama tak posting nek sing marah kok gak Mas. Enggak ada. Ya temani. Mas Akbar itu belum punya siapa-siapa. Yakin asli? Asli kita orang do genceng lho. Dalam Akbar kok tahu tambun wong wedok. Napa iki to Pak Bu, jenengan anu pitados menawi Mas dalang niki mboten nate kampung wedokan. Ya lho. Nek gak ya berarti bener warga kene. Ya turi sangkene primpen Bu. Iya. Loh, difotokan ae, difotokan Tio kuwi lho. Apa Mas Heru kok apa cemplon ngono. Mas cemplon nyuwun tulung Mas cemplon. Ayo plon, wis tak foto karo Retno. Ayo. Loh, plon anu lho plon kamera belakang masuk kamera depan kok foto awakmu dhewe. Oh iya. Heeh, wis. 1 2 3 dihitungi plon.
Wes. Satu tangannya gini, tangannya. Oh, tangannya gini. Ya. Gini apa gini? Oh, gini apa gini? Gini aja ya, wes ya. Ojo mlayu. Ayo. Wes 3 trot, yuk. Ya, trot wes. Ya, wes rong trotan lho, Duk. Serius ya Mas, saya tak posting rene sing mesu. Bebas. Jomblo tenang toh. Jomblo ner. Aku penyaron gue buta gede ya. Bagus niku toh. Terus gue yang pokoknya angger pasaran diputus, pasaran diputus. Dia pacarannya kontrak waktu. Kok orang bogo arisan lho, Jus? Ya ditelaskan deh, orang ayu. Ayo. Makasih wong ayu. Pangapunten nggih, Mas. Akeh benere. Kula nggih panu matur sembah nuwun sampun kersa foto kalian kula. Iya, ora kowe. Nek kok adatnya teng anu, kula tempelne teng lawang nggih kula. Anggo deden tikus, Duk. Masa aku kok. Ayo. Mujiwan wis atur apa warga masyarakat ing Genjeng, heeh. Ya do ada sendenan to.